Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun para kadang. Wonten ing video ingkang sampun kula unggah antawis kalih taun kepengker. Video ini pun pasrah panampi menika kathah sangat ingkang mirsani, kathah ingkang komen, wonten ingkang kritik lan sanes-sanesipun. Terus gandeng dangu mboten rembak babakan nika bareng kula badhe rembak malih babakan pasrah tuwin panampi. Menapa ingkang paling pas wonten ing acara pasrah tuwin panampi lan acara sanes-sanesipun? Ingkang paling trep menika ingkang jumbuh kalian kahanan. Dados pancen mboten wonten ingkang baku umpaminipun pakurmatan menika mboten kedah dipun sebat sedaya. Ugi mboten disebut sebat menapa umpaminipun kula juru pasrah, juru panampinipun ingkang dipun hormati. Nanging ugi saged tunggal, saged ugi sedaya. Menika gumantung kawontenan. Ingkang baken menika panata cara juru pasrah menika kedah wicaksana. Menawi wekdalipun radi bawira menika saged dipun menapa pun sapa sedanten namung menawi ringkes mugi saged dipun ringkes. Terus prayoginipun sedaya saged nyumbahaken kawontenan. Awit budaya menika nut jaman kelakone. Wekdal sak mangke sak menika menawi juru pasrah panata cara menika kedangon. Menika kathah-kathahipun para tamu menika kirang remen. Pamila monggo tetep budaya mlampah. Nggih, budaya tetep mlampah. Nanging tamu-tamu ingkang mirsani menika ugi tasih remen. Terus menika menawi kula sak menika malah panyuwunan itu sansaya ringkes. Pamilipun juru pasrah tuladhanipun mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sagung gumati. Katur wonten ngarsanipun Bapak Pujiono ingkang minangka sulih sarira saking Bapak lan Ibu Budi Santoso. Kepareng kula Ari ingkang minangka talanging atur saking Bapak Widodo sekalian sowan wonten ngarsa panjenengan. Ingkang sepisan ngaturaken salam kawilujengan. Katur wonten ngarsanipun Bapak Widodo sak keluarga. Kaping kalihipun kados menapa ingkang sampun dipun rembak antaraning kalih keluarga ingkang badhe nawung pisanan. Dinten menika kula sakathah nganti calon temanten kakung Bagus Raden Abimanyu kula pasrahaken wonten ngarsa panjenengan. Enggal-enggalo calon temanten kakung menika dipun dhawuhaken kalian putrinipun Bapak Widodo nenggih Kusumaning Ayu Dewi Sukesi. Sowan kula sapanombyong ugi kinanten sarat-sarono jejangkeping tiang apol krami ingkang sinebat paningset. Ampun dipun pirsani ketajinipun. Mugi-mugi menapa ingkang dipun beto menika saged ngraketaken talining kekadangan. Dene saksampunipun menika ampun bilih mangke karo sampun paripurna tumapaing tata cara dawuhipun calon temanten kalih kula sakadang nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi lampah kula sakadang ngantos dumugi wonten ing dalemipun sowan-sowan tansah pikantuk pangayomaning Gusti ingkang Maha Agung mangke lancar gangsar nir ing sami kala. Mekaten ingkang saged kula aturaken nglenggono kathah kekirangan mah kalpatan anggen kula sowan. Kanti andap asore manah kula nyuwun lumunturing sih samudra pasami. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika ringkes nanging sampun sedaya kecakup. Nanging menawi badhe dipun napa paringi kembangan-kembangan malih mboten napa-napa sauger wekdalipun tasih cekap. Nampi pasrah dados dipun jumbahaken kalian aturipun ingkang pasrah kalau wau. Boleh nampi kan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho mbah Syekh Welasan Gusti Kang Agung.
Mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing ngarsa panjenengan sedulur kula Raden Sagung Warga. Para matur wonten ngarsanipun Bapak Ari Wibowo ingkang minangka sulit sarira saking kadang pisan ingkang kinurmatan. Kula pamuji ingkang tenang genah nampira panjenengan ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh. Kaping kalihipun salam kawulajengan kula tampi inggal kula aturaken wonten ngarsanipun pamanggati. Kosok wangsulipun. Salam kawulajengan saking pamanggati mugi katur wonten ngarsanipun calon pisan. Dene atur salajengipun pasrah calon temanten kakung Bagus Raden Abimanyu kula tampi. Sudah malih badhe enggal dipun dawuhaken kalian Dewi Sukesi putrinipun Bapak lan Ibu Widodo. Dene paning setengah kasto saestu-estu ndamel syukur nanging penggalih pamangku gati. Salajengipun napa bilih sampun paripurna panjenengan nedya nyuwun pamit. Kula sakeluarga namung saged nderekaken sugeng kondur. Mugi lampah panjenengan sedaya tansah pikantuk payomaning Gusti ingkang Maha Agung. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Salajengipun panjenengan kasuwun hangestreni mbah paring pangestu wonten ing tumapaking tata cara dawuhing calon teman kalih ngantos paripurna. Mekaten ingkang saged kula aturaken kathah kirangan kathah kalepatan anggen kula matur. Kula nyuwun lumeh bening sih samudra pasami. Tenun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika pasrah ingkang ringkes badhe dipun tambahi saged lajeng wonten tembung-tembung panginipun salam taklim menika sampun limrah sampun kaprah nanging salah ingkang leres salam takdim lajeng menawi jawi kula gantos men salam kawilujengan. Nggih ngaten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.